Anak Betawi, ketinggalan zaman, katanya dari kota sampai ke desa, dari gunung sampai ke laut, Indonesia tanah airku. Budini seleraku, copo dono longso zamane zaman rekoso. Ora kesel ana rondo manggon ngarep omahku yen roh aku dheweke guyu-guyu aku ra ngerti opo karepe saben teko cak kolek dikirimi roti oleh napa mbon. Terus tenan ra kesel. Oh, oh, oh aku rindu katakan padanya aku rindu. Oh burung nyanyikanlah katakan padanya aku rindu. Meleh napa mbon? Reneh, tenan, yakin. Lah sing cilik-cilik mosok ora kebagian. Bintang kecil di langit yang tinggi. Marina, Marina, amat banyak. Mangsane. Wis. Ah, apa sing ditakoni? Gayeng tenan. Pak gayeng tenan ya, Mas. Sak kolek. Wah, tenan kok ya. Manut sing dicaosne apa wae kena ana gubuk asmara ana. Terus mau apa mundutane apa? Podang kuning wis kijing miring, kalung emas Mas Jupito. Apa wae kena? Dangdut-dangdut Jawa ya bisa, dangdut klasik ya iso, manut apa wae iso. Sembarang. Gubuk asmara lur ingkang keparengipun caosaken Mbak Rina wonten kaleng gane menika. Bibar menika nuwune pamundhutan nek kijing miring nyandak ora ya? Nyandak ya? Nyandak. Sing nyanyi ora nyandak jare mumet mikir parian. Ya bibar menika kijing miring. Apa saiki kijing miring sih? Bareng-bareng ayo, Mbak Chandra. Kowe ke iya wae. Bareng-bareng Mbak Chandra, Mbak Is, Mbak Dias suwun jumeneng sedaya. Yo, bareng ngaturaken kijing miring. Sareng-sareng. Pak. Pak Kolek. Napa ajeng kondur? Oh, pripun? Oh, ajeng joget. Wong boten sedo kijing miring kok. Oh cita-cita ayo. Kasuhun jumeneng sedaya, Mbak Chandra, Mbak Iis, Mbak Dias.
Ah, kijing miring digayeng nih bar menika bibar menika kantun nuhun pamurutan ingkang iramanipun gumyak sing gayeng-gayeng. Pak Kolek, jenengan saya estu beksan iki. Papat lawan siji lho iki. Wani. Yo, papat lawan siji. Oke. Loget-loget. Kok lakune uler. Halo. Halo, Mas. Halo. Halo, halo. Halo. Ya. Ya, halo, halo, halo. Halo. Kijing miring. Pripun, Pak? Nggih, kijing miring. Loget-loget lakune badar. Pak Kolek joget ning mbok yo karo nyawer. Urung, Mas. Urung to. Ngemis. Yo, so, Elsa. Setunggal parian mawon. Hah? Mas, lemes. Lopo? Ayo, ayo. Ayo, ayo. Tapi ketan ning jero cangkir wis dadi mantan rasa dipikir. Ayo, ayo, ayo. Jenengan jenengan perkewoh izin. Dan nek jenengan? Boten. Boten perkewoh. Mas, lha wis di ana apa kuwi diaturne dhewe kok. Beksa. Ono ra wakil to. Ukur beksa. Ketoke jagongane akeh iya. Iya. Ya. Ah, ya. Parian sapa neh tiba gilirane? Ingkang kagungan parian? Piyayi mriki, Pak Mul kagungan parian? Dada melambaikan tangan pertanda tidak kuat. Oke, okay. Ya. Wonten parian malih bapak-bapak? Wonten parian? Saestu. Yakin? Lur, siap-siap ya, Lur. Nah, ribut. Kula mawon jenengan sing dekte. Heeh. Etan omah enek jeruke.
penyanyi ini turun lumah ketok. Apa? Ketok apa pak? Ketok, ketok batu e. Duh. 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 Jenengan kok ya. Oh, pak batuk. Batuk iki sing jembar rombo kuwi lho. Nek nggon dhuwur manggone. Dadak dijlentrene iki batuk enten dhuwur wae. Kok ya. Ya. Nyang Jati Srana kok nggawa gabah warga Pak Mulyono mugi-mugi berkah. Amin. Parian pokoknya, ora parian kedendro. Nah, oh Ardi sik, dhisik parian bar kuwi. Bar parian jarak mulih kan. Iya, entuk wae nak trimo ora nampa bayaran, Mbak Rina sik ndang. Oh, oh Mbak Sandra. Nanu. Halo. Halo. Hai. Ya aku kat mau gur halo wae lho, Mas. Aku iki. Ya. Toko serapi nyang pasar lagi sing urung rapi karo wong kipli. Oh, tawa-tawa. Jomblo, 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 sing endang jomblo. Sing kersane Pak Pak Katimin nggih. Pak Katimin. Pak Katimin kagungan parian Pak Katimin. Mestine ya kagungan. Kagungan Mas, monggo. Kijing miring nyuwun pangapunten nggih. Monggo Pak Katimin. Eh. Sembarang mengke kersanipun ditabuhi kanca-kanca. Monggo. Kula. Oh nggih, titik T nggih. Aku terus adrih arep lajeng ning Ndra parikane ngene. Halo. Piye to? Tuku nanas diiris-iris. Ya. Rasa panas ora wis-wis. Apa kuwi? Ayo apa? Napa, Pak? Oh, keroan. Oh, keroan nek panas ora? Ora wis. Tuku nanas diiris-iris. Terus rasa panas ora wis-wis. Apa kuwi kerokan? Kerokan, Dik. Nek ngerok iki penak ngerok iki, nek mulai iki nek ngerok iki ora kesel. Oh, nggone ra megegere. Kok ya. Ya ora apa-apa. Alhamdulillah rata kerokan ya, Dik. Ya senengane gur pijet kok ya, Dik ya. Ya. Pancen Mbak Rina ini iki juga menerima pijet plus-plus Bapak Ibu. Ya Allah. Mas. Tenanan. Jo ngono tenan to. Pijet plus ngumbahi plus ngepel plus masak. Babu. Babu. Ora jelas iki. Nonton halal deh ya. Yo ditutup, ditutup. Aku duwe. Apa piye? Sitok ya. Yo, kanca-kanca siap. Nganggo peci go kondangan bar nyanyi ayo jajan. Nang rujak gadung. Oh,
Jas. Ternuwun, terima kasih kanca-kanca Mbak Rina tetap di tempat.